Asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para jamaah majelis istighotsah Gubuk Bambu Eling Pati rahimakumullah, pada kesempatan malam hari ini salat taraweh satu juz ya, setiap malam di malam ke-12 kita membaca, kita memperdengarkan Quran surat Hud dan masuk kepada Quran surat Yusuf. Pelajaran yang bisa kita ambil dari dua surat ini antara lain di Quran surat Hud ayat 105 sampai 108. Ya. Pada ayat ini Allah memberitahukan kepada kita semuanya selaku hambanya yang nanti akan dihidupkan kembali oleh Allah setelah kematian kita untuk mempertanggungjawabkan amal perbuatan kita selama di dunia. Ya. Kita disuruh untuk mengingat satu hari, yauma ta'ti la takallamu nafsun illa biiznih. Ingatlah akan satu hari di mana orang-orang pada waktu itu tidak mampu untuk berkata-kata. Semuanya diam, tidak bisa menjawab, tidak bisa protes, tidak bisa komentar, illa biiznih, kecuali atas izin Allah. Kita tasik ten dunya mireng napa mawon tasik saged komentar. Siapapun yang bicara, apalagi di zaman akhir seperti ini, ya, orang-orang mudah untuk berkomentar. Mestine mboten komentar, bisa dikomentari mawon. Zamane zaman komentar, zaman kathah ngomong, sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya, sampai beliau memberitahukan kepada kita semuanya, termasuk ibadah yang baik di akhir zaman itu adalah asumtu, meneng. Nih, meneng niku termasuk ibadah di zaman akhir kados mekaten niki. Sakniki usume komentar, sae dikomentari, elek dikomentari, sembarang dikomentari. Nggih. Padahal orang komentar ini menunjukkan jiwa-jiwa sombong. Ya. Dari awal kita diajari oleh guru-guru kita yang sanadnya bersambung kepada sahabat, kepada Rasulullah Muhammad SAW untuk memperbanyak diam dalam kehidupan kita berhubungan dengan orang lain. Dengan seringnya kita diam, kalau kita kumpul dengan orang-orang yang berilmu, kita tidak kelihatan bodoh karena diam kita. Kalau kita diam ketika sedang berkumpul dengan orang-orang bodoh, maka diam itu menyelamatkan diri kita dari sikap bodoh orang-orang yang ada di sekitar kita. Ya. Dan ini binjing kita disuruh kalian Gusti Allah, ingatlah akan satu hari di mana tidak ada satupun jiwa ini yang mampu ngomong kecuali dengan izin Allah. Faminhum syaqiyun wa sa'id. Di hari itu ada kelompok syaqiyun, kelompok yang celaka, wa sa'idun, dan kelompok yang bahagia, yang sukses. Oke. Wonten salah satu jamaah ketika ziarah kubur ten Tarim mriko, wonten pemakaman yang ada di Tarim itu satu satu wilayah. Lek ten Malang ini kan kuatah wilayahe, wonten Kutha Peda, wonten Kasin, wonten pundi, pisah-pisah. Lek ten mriko satu wilayah, ada namanya kuburan Zambal. Zambal itu dikhususkan untuk para habaib gitu, riyad. Di seberangnya ada namanya kuburan Furet. Furet niku masyayikh atau masyarakat secara umum. Nggih. Wonten tiyang sakmantune ziarah kubur ten Zambal, terus ziarah kubur ten Furet, pas maos surat Hud niki wau. Dengan menikmati kalam Allah, menikmati Al-Qur'an, ketika membaca niki di bulan baleni. Yauma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'idnih. Faminhum syaqiyyun wa sa'id. Faminhum syaqiyyun wa sa'id. Di balen-baleni ngoten. Faminhum syaqiyyun wa sa'id. Mene iku pilihane mek loro. Lek gak kelompok sing celaka, kelompok yang bahagia. Faminhum syaqiyyun wa sa'id. Faminhum syaqiyyun. Kali melampah ten daerah Furet. Tiba-tiba krungu swara tapi mboten wonten rupane. Nggih, lek bahasa ten ilmu tasawuf disebut dengan hatif. Hatif itu suara tanpa rupa. Zaman singen sik dereng wonten HP, tasik wonten telepon umum, ngantanglet jamaah haji yang dulu-dulu tasik zamane telepon umum. Kotak telepon umum niku wonten tulisane hatif. Telepon niki diarani hatif. Suara tanpa rupa. Iso ono ngomong, maksudnya ngoten nggih. Lah niki zaman waktu niku wonten hatif, suara tanpa rupa. Pas maos ngoten niku, faminhum syaqiyyun wa sa'id. Wonten swara, "Cak, terusno maca Qur'anmu." Ya. Teruskan bacaan, lanjutkan ayatnya. Dek kene Said kabeh kan sing saki dek kene. Dan kuburan Furet niku lho. Kaget yang. Oh, diterusaken, ditegor kirangan sing negor sinten mboten semerap, wong kuburan Furet sak moten gedene. Nggih. Lah ini kemudian Allah menjelaskan bahwasannya fa'ammal ladzina syaqu fa finnari lahum fiha. Orang-orang yang celaka maka mereka akan ditempatkan di neraka Allah, lahum fiha zafirun wa syahiq, di mana mereka di dalam neraka ini akan mengeluarkan semua organ-organ tubuhnya, wa syahiq, dan mereka akan merintih bengok-bengok karepe dhewe, kelaran, Pak. Nggih. Khalidina fiha, mereka kekal selama-lamanya di dalam neraka, madamatis samawati wal ardu, selama ada langit, selama ada bumi, illa masya'a rabbuk, ya, sampai masa yang telah ditentukan oleh Tuhan Tuhan engkau, ya, atau Allah Subhanahu wa taala. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Allah itu maha berbuat atas segala yang dikehendakinya. Sakarep, sampai kapan batas waktunya, bagaimana caranya Allah, sakarepe Gusti Allah, ya. Wa ammal ladzina su'idu, dan barang siapa yang, sedangkan orang-orang yang sa'id, orang-orang yang bahagia, fafil jannah, mereka akan ditempatkan di surga. Khalidina fiha, mereka kekal selamanya. Madamatis samawati wal ardu illa ma sya'a rabbuk. Sampai batas waktu yang ya terserah Allah juga, ata'an ghairu majdud. Hal itu diberikan oleh Allah kepada mereka, orang-orang yang masuk surga, sebagai bentuk pemberian yang tidak ada putus-putusnya. Ya, artinya sudah sering kita singgung, ten dunya niki nggene sabar. Nggih sabar. Tidak hanya sabar menghadapi cobaan, tapi juga sabar melaksanakan ibadah. Sabar menahan diri saking maksiat. Nggih, sabar niku kan wonten tiga, modele kan wonten tiga. Sabar menghadapi cobaan, ujian, ada sabar ngelakoni ibadah, wonten sabar menahan diri atau menghindarkan diri dari maksiat. Dan di antara tiga niki sing paling top sing nomor tiga niku wau. Lek sabar ngadepi cobaan, tiang non muslim nggih saged. Kalau sabar melaksanakan ibadah niki sik wonten embel-embel ibadah ganjarane sakmene, ganjarane sik wonten embel-embele ngoten. Tetapi Sabar menghindarkan diri dari maksiat, apalagi di zaman seperti ini yang kemaksiatan begitu mudah didapat ya. Wow, dicontohaken kita pun masuk ten surat Yusuf. Surat Yusuf niki paling tidak mengajarkan kepada kita bagaimana sabarnya Nabi Yusuf, menunjukkan bagaimana sifat lembutnya Allah. Gusti Allah nggak ada sifat Al-Latif, zat yang maha lembut, artinya Allah menyimpan karunia, menyimpan hikmah, menyimpan pelajaran di balik musibah. Kan saged bayangaken, Pak, Nabi Yusuf. Awak niki mboten enten napa-napane cara dijak sabar ngoten. Nggih. Kan bayangaken Nabi Yusuf niku kayak cilik lho. Nggih. Dari kecil sudah gak disenengi kalih dulure. Nggih. Gak disenengi sampai nggih. Mungkin awakan sakniki wis tuwek ngene, wis ngono, mek gara-gara nopo terus gak disenengi mbek dulure, tapi wis tuwek, sik cilik biyen sik rukun-rukun. Niki kecil Nabi Yusuf nih. Sejak kecil pun gak dibolo kalih dulure. Nggih. Cemburu, saudara-saudaranya cemburu. Sampai saking cemburu nih wonten sing ngusul pateni ae Yusuf. Sampai ngoten. Tetapi waqala qailun, salah seorang saudaranya, "Ojo, ojo dipateni ya. Disingitno ae. Ya, masukkan ke jub nang juglangan ae." Nggih, lek cara arti Indonesia, tiang-tiang biasanya ngarteni lebokno sumur, aslinya mboten sumur, Pak. Lek sumur itu bahasa Arabnya bi'run. Lek ten Quran niki fi ghayabatil jubbi. Jubbi niku juglangan. Terus lek saking bedanya napa? Bi'run dengan jub, kalau bi'run itu cara bentuk ngoten ngeten. Jadi semakin menurun semakin sempit. Niku bi'run, sumur, nggih. Mantun niku ten ngandhape niki mboten wonten napa? Mboten wonten pinggiran. Terus langsung lugur, langsung toya. Niku bi'run. Kalau jubbi bentuknya kebalikannya. Semakin ke bawah semakin besar, semakin lebar, dan di pinggir-pinggir niki wonten pancik-pancikane. Biasanya jubbi di negeri-negeri sana itu ndak nopo, ndak terlalu dalam. Terus tiang ngungak ngeten iki ketok. Cara mendhet toya itu ndak harus ngambil dengan tali, damel kerekan, mboten. Cara napa, lek sing jaman saiki cebok sing gagange dawa niku lho. Niku saged. Niku jubbi. Ya. Nah, itu Nabi Yusuf diletakkan di situ. Disingitno ndek kono ae wis. Arek cilik gak iso menek sian, masih cendek tapi arek cilik dek kono gak iso menek engko. Tinggal mari ngono. Ditilar. Akhirnya diambil orang, ditemukan orang, dipendet. Wah, arek gantenge koyo ngene, ya apa iki? Ya apa bae iso dadi anak? Eman eman eman, ganteng kok didol ae, didol. Ya. Dijual dengan harga murah karena yang jual niki nggih tiyang sing zuhud, tiyang sing mboten kedunyan. Mau proses ngoten. Sampai dibetoten rumah Perdana Menteri. Ten mriku mboten dipek anak tapi dadi pembantu. Sampai dewasa. Sampai dewasa mantun niku disir kalih Zulaiha, nggih. Hammat bihi wa hamma biha. Bahasa Qur'ane ngoten. Nggih. Siti Zulaikha niki tiyange nggih ayu. Nabi Yusuf ganteng. Siti Zulaikha ngesir, asline Nabi Yusuf nggih ngesir. Cuma falamma ra'a burhana rabbi, karena melihat apa? Kekuatan imannya kepada Allah, tidak berani. Nabi Yusuf mboten mantun dikudo mantun. Lah, niki pelajaran bagi kita. Sabare Nabi Yusuf. Wonten nggih asline nggih ngesir, cuma ngempet. Nggih, karena imannya yang kuat. Lah, kita sami niki gambaran, Pak. Nggih. Mboten wonten, Gus, tiyang estri sing nggodha kula, kula wis tuwek koyo ngene, seumpami kula mboten ganteng koyo Nabi Yusuf, gak sik enom, ganteng dempal. Kula niki wis tuwek, mboten wonten tangga kula sing nggodha. Saestu ah. Nggih. Nggih, tanggane sing nggodha mboten wonten. Niki lho sing nggodha. Nggih. Gampang buka kate jenenge maksiat gampang mriki. Pas liwat sret, cingen ningali video nopo anu sik leren nyewa, leren bayar. Sakniki mboten sam bayar. Liwat sret sret ngoten tok. Lah, ini kalau ndak kita nggak pinter-pinter, nggih. Kan mboten, lek mboten didasari iman. Ngan eling-eling Nabi Yusuf, gak wis sing sabar wis, sing sabar, sing sabar. Lek gak kanten ya ndang digugah bojoe, ngoten mawon beres sisan. Ngono bojoe sing ayub ya sing sabar ya sing sabar. Sing nyuting ya sing sabar, tenang ae ngono nggih. Dan ini kesabaran sampai seperti itu. Wis digudo. Mantun niku napa, terbukti ndak salah tapi masih di penjara, nggih. Cara di penjara niku di penjara dengan dolim, nggih. Izin Perdana Menteri, wah, iki bojone ya apa, wis penjara, wis penjara. Nggih. Sampai ten penjara. Mantun niku ya napa ceritane niku wau. Koncone kali niku, aku ngimpi ngene, apa iku karepe? Ya. Oh, iki engko awakmu metu engko dadi pelayane raja kon. Dadi pelayane Perdana Menteri iki. Ya, sing sitoke engko kon mati kon. Dihukum kon mariki kon. Hanya pesan kepada yang bakal selamat, ojo lali yo. Kamu wis metu eling-elingen aku. Ya, omongno nang juraganmu, iku juraganku biyen ya. Omongno dia pernah memenjara orang tanpa sidang, moro-moro awak di penjara, gak salah di penjara. Omongno ngono, takokno. Begitu medal supe, Pak. Koncone wis seneng entuk jabatan, lali kali koncone sing di penjara, Nabi Yusuf niku. Sampai niku sik sabar mau Nabi Yusuf. Sampai akhirnya, singkat cerita niku wau, begitu bisa menafsirkan takwil mimpinya, akhirnya ya keluar. Mantun niku tanglet, ya apa ceritanya aku biyen penjara niku ya nopo, Bos? Nggih. Akhirnya sing Siti Zuleha ngaku, nggih, kula sing salah biyen. Saya mengakui. Akhirnya sama Perdana Menteri diusir. Usir on. Sing Nabi Yusuf diangkat. Ya. Ayo wis angkat pegawai. Kata Nabi Yusuf, ya, tak kebebasan sama tak angkat pegawai. Menisan Nabi Yusuf dengan lek maringi jabatan menisan kula menteri anu mawon. Menteri perekonomian mawon, sing ngurus perekonomian. Nggih. Insyaallah amanah kula, iso njaga amanat. Saya bisa menjaga diri saya. Makanya menteri kamu, gue berkembang ya. Berkembang yang karena ada musim paceklik nopo-nopo niku saged diatur sedaya. Sampai akhirnya dengan kesabaran Nabi Yusuf, dia dipertemukan kali dulur kandunge, dipertemukan dengan saudara-saudara dulu yang pernah membulinya. Ya, Nabi Yusuf wis tak sepuro kabeh sampai kepanggih kalian abahe Nabi Yakub, sampai gue sampai dados tiyang sing kena. Lah, terus cerita romantis biyen ya nopo? Nggih kepanggih kali Zulaikha. Ya, selang berapa tahun pun gak ada jabatan, gak ada nopo, melampah-melampah ten peken, ngoten tiyang ngemis wedok. Eling lho, iki Zulaikha iki. Sampeyan lapo dek kene, Mbak? Oh, aku diusir, sampean engko diangkat, aku diusir ambek anu. Lho, terus ya diusir wis gak wis dianggap diusir wisan cara anu wis. Berarti single berarti. Enggak single, mulai melok aku didusi dirabi. Nggih, akhirnya bertemu. Nggih niku dados lek ngapunten lek basa cerita romantis dalam Islam nggih kuatah asline, Pak. Dan itu semuanya cerita nyata. Makanya nopo, oh, jenengan biasanya lek terus mantenan nggih ustadz lek ndongaaken kan ngoten, nah nggih. Ya Allah, apa, barokailah kedua mempelai, kumpulkan keduanya ya. Tumbuhkan kasih sayang antara keduanya seperti halnya engkau mengumpulkan antara Nabi Yusuf dengan Zulaikha. Engkau mengumpulkan antara Siti Fatimah dengan Sayyidina Ali, engkau mengumpulkan antara Kanjeng Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Nggih. Saniki tanggal pinten? Tanggal piro ya? Ramadan pinten? Malam pinten? Eh? Malam? Malam 12. Malam 12. Oh, nggih. Nggih, 11 Ramadan niku haule Sayyidah Khadijah. Ya, Sayyidah Khadijah niku sedoe tanggal 11. Tanggal 11, Pak. Insyaallah Sayyidah Khadijah. Ya. Orang yang membantu perjuangan Nabi di awal-awal. Ya. Niku kajenge sedo sanjang dan Fatimah. Fatimah, tolong jalukno serbane Kanjeng Nabi ya. Kajenge sedo. Lan jenengan napa mboten mantun sanjang piyambak, izin aku nang Kanjeng Nabi. Padahal bojone lho, Pak. Nggih, tapi takdime Masya Allah. Izin, saya mboten izin aku nang Mas, mboten ngoten. Izin nang Kanjeng Nabi. Jalukno Fatimah. Pean lah anak kesayangan ya. Nah, saya mboten anak kesayangan, pancen Sayyidah Fatimah masih kecil waktu itu. Jalukno serbane Kanjeng Nabi. Lek oleh tak gawe kafanku. Iki kok wis cedhek wis kate mati aku. Lah, napa sih, Bu, kok damel kafan? Aku wedi ditakoki malaikat gak iso jawab engko. Tapi aku nggo serbane Kanjeng Nabi, insyaallah gak nemen-nemen malaikat kate nggepuki. Kate gepuki lek aku keliru, malaikat mungkar nakir kate gepuk sungkan soalnya aku gawe serbane Kanjeng Nabi. Mari matur, "Bah, Ibu nyuwun anu, Kanjeng Nabi ngapunten nyuwun serban sing biasane jenengan lek angsal wahyu jenengan damel klambi napa niku badhe disuwun." Kalian ibu damel kafani. Ya, ayo timbal ibu dipangku dengan kepala Sayyidah Khadijah di pangkuan Rasulullah. Kanjeng Nabi mengatakan, "Ya Khadijah, ya, tas malaikat Jibril rawuh, wallahu yuqri'ukis salam." Jare malaikat Jibril, sampean entuk salam teko Gusti Allah. Jok kuwatir, gak digepuki, Dik. Nah, nggih. Tapi sekelas ngoten sik wedi, Pak. Niki sekelas Sayyidah Khadijah. Lah awakan niki kaya-kaya tambah tahun, tambah zaman kan wedine blas. Nggih. Niki monggo kita sami-sami mengambil pelajaran dari situ. Ya, kita manfaatkan waktu sebaik-baiknya pun sing sabar pun apapun yang terjadi nopo niku saking bentuk kekurangan tentunya musibah nopo mawon nggih, ibadah dengan maksiat nopo nggih, kita sami-sami sabar. Mangke lek sampun wayahe sampun kuwatir bahasane Gusti Allah niku wau, jok kuwatir, kalian tidak akan didolimi atas apa yang kalian perbuat. La yudlamuna fatila, ten Quran niku la yudlamuna fatila, orang-orang yang beriman ini tidak akan didolimi fatila walaupun sebesar fatil. Fatil, fatil bahasa Arab fatil, jenengan lek dahar kurma mantun didahar terus ten isine niku wonten napa, wonten mentul cilik ngoten ten pucuke nggih. Cara niki isine kurma niki wonten mentule cilik niki lek jenengan othik ngeten terus cuwil cilik, niku bahasa Arab fatil. Fatil niku fatil namine nggih. Sayang Gusti Allah, kalian tidak akan didolimi walaupun sebesar fatil niku nggih. Lek Gusti Allah pun menjadikan kita sebagai orang-orang yang suada, maka tidak akan didolimi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena niku nggih monggo kita sami-sami usaha, dohire usaha, batinnya kita sama-sama nyuwun dumateng Gusti Allah. Kalau nggih pas nisfu Sa'ban kan kita sampun nyuwun ngoten, nah. Nggih, Gusti, lek pancen catatan kula niki termasuk tiang sing suada, fatsbithu, dengan paringi ketetapan. Mugi-mugi sampai akhir nggih pancet ngoten. Tapi kalau saya termasuk dari askia, orang-orang yang celaka, maka rubahlah kami menjadi orang-orang yang suada dari golongan orang-orang yang bahagia. Nggih mugi-mugi nggih dengan ikhtiar kita sedaya, dengan dorongan ya dari taufik hidayah saking Allah, mugi-mugi kita sedaya termasuk orang-orang yang suada, orang-orang yang bahagia nanti di akhir di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rezeki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih ala kulli halin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi tsana'an 'alaika anta kama atsnaita 'ala nafsik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu qabla ar-ridha wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Walakal hamdu fi kulli lahdatin abada adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arsyik wa midada kalimatik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kullama dzakaraka wa dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli itsmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala dainan illa qadaitah wala aiban illa satartah wala ghamman illa kashaftah wala maridan illa syafaitah wala muhtajan illa kafaitah wala sa'ilan illa a'taitah wala mujahidan fi sabilika illa nasartah wala mujtahidan fid dini illa a'antah wala ghaiban illa radattah wala aduwan illa khadaltah wala hajatan min hawajid dunya wal akhirati hiya laka ridan illa qadaitaha ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna rahmatan tughnina biha an rahmati man siwak, waj'alna mimman tawallaitahu wa walak, wa ashghilna bima tuballighuna bihi ghayata ridak, innaka ala kulli syai'in qadir. Waf'al kadzalika biwalidina ya Allah, waf'al kadzalika biwalidina ya Allah. Semanten ugi jenengan paringaken napa ingkang kita suwun dalu niki ya Allah, untuk kedua orang tua kami, untuk kedua mertua kami, khususan ila hadrati Abu Ahmad Sayyid Dahlan wa Abu Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa Ummina Khalifatuz Zahra, Jaddina Mbah Yai Dahlan, Mbah Yai Syifa, Mbah Yai Umar Maksum, Bunyai Mbah Nyai Siti Rohmah Nur, Mbah Nyai Ruqayyah, Mbak Romentin, wa ila akhina al-kiram Gus Malik Salam, Gus Mahibur Ridha, wa ila ukhtina Nur Mufidah, wa ila jami'i walidina ya Allah, walidil hadirin, wa fal kadzalika biwalidina wa auladina wa ikhwanina wa sairi qarabatina wa muallimina wa masyayikhina wa jami'al muslimin. Allahumma tahhir alsinatana minal kadhib wa qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa absarana minal khiyanah, fa innaka ta'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Ya satirul hali la takshifu ya Allah satrakal ladzi la yankashu fid dunya wal akhirah. Allahumma ya man adharul jamil wa satarul qabih, ya sabilas satri usturna bisatrikal jamil fid darain waj'al tahta satri kullama tuhib. Wa sallallahu wa sallama fi kulli hinin abadan ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sairil anbiya'i wal mursalin adada ni'amillahi wa ifdalih, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sawma hudina nada'i fardi syahri ramadhani hadis sanati fardan lillahi ta'ala. Sallu ala nabi Muhammad.